Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare-lare kelas kawan sedaya kemawon. Pripun kabare? Sehat? Alhamdulillah. Tesih semangat? Alhamdulillah. Nah, ing dinten menika awake dhewe arep sinau basa Jawi. Nah, saiki buku remen basa Jawi kelas kawan coba dibuka kaca 7.6. Nah, kaca 7.6 kuwi materine babagan cerita rakyat. Nah, apa to kuwi cerita rakyat? Nah, cerita rakyat kuwi salah sawijining karya sastra kang ngrembaka ing masyarakat kanthi turun-temurun kang awujud lisan lan tulisan, ya. Cerita rakyat itu salah satu karya sastra yang berkembang di masyarakat. Ya, dengan turun-temurun bisa berupa lisan maupun bisa berupa tulisan. Nah, jenis cerita rakyat kuwi ana beberapa ya, diantarane ana legenda, ana sage, ana mite, lan ana fabel. Nah, mitos utawa mite. Mitos utawa mite kuwi apa? Mitos kuwi cerita kang dianggep bener-bener kedadean lan paragane arupa manungsa sekti, dewa, kewan kang duweni kesakten. Tuladhane apa cerita mitos kuwi? Tuladhane cerita Nyi Roro Kidul, ceritane Sunan Lawu. Nah, cerita rakyat ingkang kaping pindho yaiku legenda. Legenda kuwi apa? Legenda kuwi cerita asal usul sawijining panggonan lan biasane ana petilasane arupa uwit, watu, gunung, kali, lan sapiturute. Nah, legenda itu cerita tentang asal usul suatu tempat dan biasanya ada ada ini, ada petilasannya yang berupa bisa pohon, bisa bebatuan, bisa gunung, nah, sungai. Nah, contohnya apa? Dumadine rawa pening, ya, asal mula rawa pening. Terus legenda baru kelinting. Nah, cerita rakyat saliyane legenda yaiku sage. Sage kuwi apa? Sage kuwi cerita sing ana gegayutane karo pahlawan. Utawa cerita sing isih ana hubungane karo para pahlawan. Ya, tuladhane cerita Ciung Wanara. Cerita saka Betawi yaiku Si Pitung. Nah, saliyane kuwi yaiku fabel. Fabel kuwi yaiku cerita sing nyeritakake kedadean sing dialami menungsa nanging sing diumpamake sing dadi kewan, atau cerita sing tokohnya itu adalah binatang. Itu fabel. Nah, saiki coba ya disimak bareng-bareng cerita rakyat sing asale saka Jawa Tengah, ya. Sing ana ning buku remen basa Jawa kaca 76. Irah-irane yaiku dumadine Bledug Kuwu utawa asale Bledug Kuwu, ya. Nah, dimirengke ya lan digatekake. Nah, sakwise nampa dawuhe Aji Saka sing saiki wis dadi ratu ing Medang Kamulan, Jaka Linglung banjur pamit. Wis mantep tekade Jaka Linglung bakal ngayahi dawuhe Aji Saka. Jaka Linglung iku titah kang wujude ula gedhe.
Senajan wujude ula nanging dheweke bisa tata jalma, isa guneman kaya dene menungsa lumrah. Nah, Jaka Linglung rumangsa menawa dheweke iku anake Aji Saka kang salah kedaden lair wujude ula. Mula bareng wis gedhe dheweke sowan menyang Kraton Medang Kamulan sak perlu njaluk diakoni pinangka anake Aji Saka. Anggone sowan menyang kraton, dheweke diterake dening Mbok Randha Retna Mengali kang sasuwene iki ngopeni dheweke. Panganggepe Jaka Linglung marang Mbok Randha kuwi wis kaya dene wong tuane dhewe. Nah, saiki coba budine ya tak coba budine nerangke saka awal ya. Nah, maksudnya sakwise nampa dawuh Aji Saka, nah setelah menerima menerima perintah, dawuh itu perintah. Setelah menerima perintah dari Aji Saka yang sekarang menjadi Ratu Medang Kamulan, nah Jaka Linglung banjur pamit. Jaka Linglung terus pamit. Nah, wis mantep tekade Jaka Linglung bakal ngayahi dawuh Aji Saka. Nah, sudah mantap ya tekadnya Jaka Linglung untuk melaksanakan perintah dari Aji Saka ya. Jaka Linglung iku titah sing wujude ula gedhe. Jaka Linglung kuwi sebenarnya manusia tapi dia wujudnya berwujud ular besar gitu loh. Nah, senajan wujude ular, meskipun wujudnya ular, tapi dia itu bisa seperti halnya manusia biasa, bisa berbicara, bisa berdialog seperti manusia biasa. Jaka Linglung rumangsa menawa dheweke iku anake Aji Saka. Nah, Jaka Linglung itu merasa kalau dia itu sebenarnya adalah anak Aji Saka yang wujudnya berbeda karena dia lahir itu wujudnya ular. Mula bareng wis gedhe, setelah dia besar, terus dia sowan menyang Kraton Medang Kamulan. Dia tuh pergi ke Kraton Medang Kamulan untuk meminta supaya Aji Saka itu mengakui kalau si Jaka Linglung itu sebenarnya adalah anaknya. Anggone sowan menyang kraton, dheweke diterke dening Mbok Randha Retna Mengali. Nah, ketika dia pergi ke Kraton Medang Kamulan, dia itu diantar oleh Mbok Randha Retna Mengali ya, yang selama ini sudah selama ini sudah merawat si Jaka Linglung gitu loh. Menurutnya Jaka Linglung menurut Jaka Linglung gitu ya, Mbok Randha itu udah seperti orang tuanya sendiri. Nah, ing pisowanane menyang kraton, Jaka Linglung diaku anake Aji Saka menawa dheweke iso ngalahke Bajul Putih maliyane Prabu Dewata Cengkar sing saiki mapan ana ing Segara Kidul. Nah, ketika Jaka Linglung itu pergi ke keraton ya, pergi ke Kraton Medang Kamulan dan menemui Aji Saka. Nah, Jaka Linglung itu akan diakui oleh Aji Saka kalau dia sudah mengalahkan si Bajul Putih ya. Bajul Putih itu malihane Prabu Dewata Cengkar. Si Bajul Putih itu sebenarnya adalah Prabu Dewata Cengkar yang sekarang ada di Segara Kidul, yang sekarang ada di Laut Selatan. Sakliyane iku menawa dheweke iso ngalahke si Bajul Putih, saliyane iku menawa dheweke iso ngalahke si Bajul Putih iku mulihe menyang Medang Kamulan ora oleh lewat sak ndure lemah. Nah, maksudnya selain itu, kalau dia sudah bisa mengalahkan si Bajul Putih tadi maliyane Prabu Dewata Cengkar, kalau dia mau kembali ke Kraton Medang Kamulan, dia tuh nggak boleh lewat
lewat di atas tanah ya. Dia nggak boleh lewat di atas tanah. Dheweke kudu lewat sak ngisore lemah. Dia harus lewat di bawah tanah. Jalaran menawa lewat dalan biasa mesti bakal nggawe wedine rakyat medang kamulan. Karena kalau dia itu lewat jalan biasa ya di atas tanah, dia itu bakal jadi ini masyarakat medang kamulan akan ketakutan melihat si Joko Linglung itu lewat karena dia wujudnya adalah ular besar. Nah ini Joko Linglung, kowe tak aku putraku, menawa kowe iso mateni Bajul Putih maliyane Prabu Dewata Cengkar kang saiki manggon ana ing pesisir Segara Kidul. Dheweke tansah gawe cilaka lan sengsarane rakyat medang kamulan kang mapan ana ing sak kiwa tengene pesisir iku. Nah, Cisoko bilang seperti ini sama si Joko Linglung. Nah, Joko Linglung, kamu akan kamu akan saya terima sebagai anakku ya kalau kamu sudah bisa membunuh si Bajul Putih, yang sebenarnya adalah Prabu Dewata Cengkar yang bertempat tinggal tuh di Laut Selatan. Karena dia itu selalu membuat celaka dan sengsaranya rakyat medang kamulan yang ada di sekitar pesisir. Nah, sakliyane iku merga awakmu kang wujud ula gedhe, mulihmu menyang medang kamulan menapa wis kasil mateni Bajul Putih, aja lewat dalan. Kowe gawe dalan dhewe lewat jero bumi. Aji Saka matur ngono kuwi. Nah, ini. Sakliyane kuwi, nah selain itu, mergo awakmu sing wujude ula gedhe karena wujudmu itu adalah ular yang besar. Nah, mulihmu pulangmu nanti ke medang kamulan nek wis kasil mateni Bajul Putih, kalau sudah berhasil membunuh Bajul Putih, aja lewat dalan, jangan lewat jalan biasa. Kowe gawe dalan dhewe. Kamu harus membuat jalan sendiri lewat di dalam bumi. Menawa kowe lewat dalan, kowe bakal gawe giri rakyat medang kamulan. Apa kowe sanggup? Nah, karena kalau kamu lewat jalan, kamu akan membuat masyarakat medang kamulan menjadi ketakutan. Apakah kamu sanggup? Gitu. Joko Linglung ditanya seperti itu. Nah, nggih, kula sagah Gusti, wangsulane Joko Linglung. Joko Linglung bilang, "Ya, saya sanggup. Saya sanggup." Bilang gitu. Cekaking singkat cerita, Joko Linglung kasil mateni si Bajul Putih. Kanthi nggawa tugelane drijine Bajul Putih, Joko Linglung enggal-enggal mulih menyang medang kamulan. Singkat cerita, Joko Linglung itu berhasil membunuh si Bajul Putih dengan membawa potongan jari dari si Bajul Putih. Itu sebagai bukti ya untuk ayahnya Cisoko. Joko Linglung cepat-cepat dia kembali ke keraton medang kamulan. Kaya dawe Aji Saka. Nah, seperti perintahnya Aji Saka, ketika dia pulang, Joko Linglung lewat sak jroning lemah kanthi gawe dalan dhewe. Ketika dia pulang, Joko Linglung itu lewat di bawah tanah dengan membuat jalan sendiri. Sakwise rumangsa suwe anggone mlaku lewat jeron bumi ya, setelah merasa kalau dia itu sudah berjalan di dalam tanah, dalam bumi itu sudah jauh. Nah, Joko Linglung banjur jedul. Nah, Joko Linglung terus muncul ke permukaan, keluar dari dalam tanah. Karepe mesthekake wis tekan apa durung, untuk memastikan apakah dia sudah sampai apa belum. Nalika mangerteni menawa durung teka, nah ketika tahu dia belum sampai, ternyata dia lalu masuk lagi ke permukaan bumi, dia kembali lagi ke bawah. Nah, ambles meneh. Nah, dheweke banjur bali ambles meneh.
Mengkono bola-bali dilakoni nanging durung tekan-tekan ing medang kamu. Nah, seperti itu dia kerjakan bola-balik. Nah, ya. Muncul ke permukaan, kembali lagi ke bawah, muncul lagi ke permukaan, kembali lagi ke bawah. Nah, seperti itu. Tapi juga ternyata belum sampai ke Kraton Medang Kamulan. Tekan ing sakwijining panggonan Jaka Linglung bali jedul metu meneh saka jero lemah. Ketika tiba di sebuah tempat, Jaka Linglung muncul lagi. Nah, keluar lagi dari dalam tanah. Nangking nyatane isih durung tekan, tapi ternyata masih belum sampai. Jaka Linglung wiwit mupus Jaka Linglung karena sudah kecapean, dia merasa putus asa. Nalika jedul meneh saka njero bumi sing dipethuki mung ora-ora. Nah, ketika dia muncul dari dalam bumi, ketika dia muncul keluar ke permukaan, ternyata yang ditemui itu hanya tanah lapang padang tanah lapang yang besar. Nah, dheweke ambles jedul bola-bali. Nah, dia tuh muncul ke permukaan, masuk lagi ke dalam tanah, muncul lagi seperti itu. Napasnya nganti ngos-ngosan, napasnya sampai ngos-ngosan ya, gawe lemah ing kono muncrat. Nampaknya sampai ngos-ngosan, kemudian membuat tanah di sana itu lemah di sana itu jadi jadi muncrat itu loh, jadi muncrat ke permukaan. Nah, nganti seprene lemah ing papan kono isih kaya mengkono. Nah, sampai sekarang tanah di situ, di daerah situ masih seperti itu ya, masih seperti itu. Nah, sedikit-sedikit ini kan tanahnya muncrat ke atas dan mengeluarkan suara leduk. Nah, seperti itu. Nah, gandeng papan kono jenenge Kuwu. Nah, karena namanya Kuwu, tempatnya itu namanya Kuwu, mula nganti seprene dia diarani Bledug Kuwu. Maka sampai sekarang dapat sebutan Bledug Kuwu. Dene Jaka Linglung wusanane banjur bisa tekan ing Kraton Medang Kamulan lan diakoni anak dene Ngaji Saka. Nah, kemudian ini ya, akhirnya Jaka Linglung itu berhasil sampai ke Kraton Medang Kamulan dan diakui sebagai anak oleh Aji Saka. Nah, kaya ngono kuwi ya cah ceritane Bledug Kuwu. Nah, saka ceritane Bledug Kuwu kuwi ana pitutur luhur ya sing kudu diconto. Nah, apa wae sing sepisan ora kena seneng gawe cilaka lan sengsara marang liyan. Kaya sapa? Kaya sing ditindakake si Bajul Putih. Kuwi ora kena ya. Sing keloro kudu duweni watak kendel, percaya marang kemampuane awake dhewe ya. Kudu duweni watak kendel, harus punya sifat yang berani, percaya dengan kemampuan diri sendiri kaya si Jaka Linglung. Jaka Linglung itu kan punya watak pemberani, dia percaya diri, aku pasti bisa mengalahkan si Bajul Putih. Terus yang ketelu, ora kena duweni sifat putus asa utawa mupus menawa duwe gegayuhan. Ora itu duwe sifat putus asa kalau memiliki keinginan. Terus dadi bocah kudu duweni sifat jujur. Jadi anak harus punya sifat jujur ya. Terus kudu duweni sifat tanggung jawab marang apa sing wis diucapake. Nah, saiki cah coba saiki digarap ana buku ya. Tugas mangsuli pitakon sing ana ning kaca 80 kan 80 nganti 82. Jawaban nganggo basa ngoko, banjur ana nganggo basa krama.
Cukup semene dhisik ya Cah. Pembahasan materi cerita rakyat lan cerita rakyat Bledog Kuwu. Kurang lan luye budini nyuwun ngapunten. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.